jonggo. Itu baju jonggo. Aja disarangi lho engko disampani terus. Mbah Yongri nyari dhewe metro anu apa jenis sambil. Enggak kokoe. Dilonge. Terus Mbak, sakno. Pengen tang duwe anak seronten anak kok ambile kae engko. Kok enggak kamu ngecel janjiku. Aku rong rabi ya. Gaji kok. Sama aku nek tak duwe anak. Aku tak diko ya. Iya. Tunggu kan iki. Tuh ditampani lek kateli. Malah enak iki. Bentang bajak nang. Jadi ini memang Ditusi tenan. baterai karo Yung mi jan Sowo tenan yo. jan Asik yo. ya adem. Ah, singkel kowe. Tas kering atus. Ya malah ke bojone Pak Wolo malah duduk tenan kan. Lah tas kering atus kok. Dusan-dusan. Nah, aja mok kliwati kleru iki kon ngedusi apa adus. Untuk becari. Untuk becari. Kan kok jadi kok kena anu ya gone kono-gone. Kena keprok iku. Melu bajak usah. Gak apa-apa. Oke kon ngadus. Bisa rayani. Wes lagi tandani.